Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajake kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karemu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Ya Nduk, medun Nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa lah apik ya, Mas. Iya. Saurunge tak aturi jumeneng. Aku sore mau karo live TikTok gawe tembang, gawe lagu. Oh, gawe lagu heeh. Nggo sapa? Engko nek kowe menyimak lirike lelagon wis ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, judule apa? Judule Rasa Tresno. Oh, Rasa Tresno. Heeh. Engko pas ndangdute nduk niken diaturi jumeneng. Heeh. Oh iya, coba ana bawane ya Yung, ana bawane Sinom no. Sinom ya. Sinom ya, coba main dibawani karo Mas Wisnu sing suarane lantang. Lagu nggo sapa? Ora usah tak omongi engko nek kowe menyimak saire bakal ngerti kuwi lagu nggo sapa. Oh, ngono. Sapa? Arep apa dhewe? Ah ya. Oh, sing bawa sapa? Niken dhewe no. Oh iya, ya coba. Karo lenggase wenduk kan. Oh, ngono ya, ya. Sing gawe bapak sore mau karo live TikTok ngono karo orek-orek. Oh, ngono. Orek-orek kok digawe lagu. Oh iya, ya, ya, coba Sinom Pelok. Oh, ngono. Ya. Ya nduk kan. Kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya. Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Jan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Iya Nduk, coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Oh, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran. Terus Jalu Westri. lanang wedok Wis nyawiji. Jalu kuwi lanang, Estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna Kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus Kutha Klaten lan Kediri. bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh ya, terus Kang
saya cetha Arni. Wah, ngono terus. Samya mesem lan ku muyu Samya mesem lan gumu itu tegese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu. Bengi iki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabendunging rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. Dadya katras nan sejati Dadya katresnan sejati. Ya, terus muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng terus. tansah lestari Wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? sampun Pak Nggo sapa? damel kula kali Mas Sardi to Lah iya. Wis ngaku dhewe. kalih kalih Pak Dodo Kok iso? nenten widodone kok Oh iya widodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Iya, heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke ndangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk.
Suke rasa kadya katresnan sejati Mugi langgeng tansah lestari widodara Indra. Nggih, Pak. Sehat ya, no? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kowe ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Ngapa? KTP. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saya kelihatan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, Oh, ayo lho. Oke, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang no pikirmu nya. Ya, iki cash saka Mbak Manten karo Mas Manten. Heeh, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duitku wis kakean, bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak Manten, Mas Manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu Bapak juga. Ibu. Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Monggo. Gen ngerti nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya ta? Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau dipunya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih Oh, kebo. bisa ya, Pak, berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, Mbak niki Niken. Mbak Manten sama Mas Manten namanya siapa? Mbak Manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Irfan. Irfan, nggih. Mungkin Mbak Mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak ya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Dah nggih. Heeh, ya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kok wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya Ora takono, kaget Mbak Nadia ngono. takono Ya, siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas Manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki kok ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Dan jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki adek. niki anu, adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, di SMP to? SMP to? Masalah. Oh, sampe Masalah. ki SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene Hei. metungul.
SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede mana? Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul loh. betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok mben nek rabi. Ditungakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane, nggih Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng. Bos, amargi almune gontor. Wo, Pangapunten. nanggapi Gus gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mengke bakal. Oh alah anu to gontor to. Nggih siap. Oh, nggih, siap-siap. Nggih, Gus gendeng kalih Niken nggih, Pak nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to, nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto foto riyen, sarengan. foto riyen. Ya. Foto sarengan. Ibu Radi mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kalih Bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara poto sesarengan sampun ngawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggapi marem lho Nduk Ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis iso nyenengke karo sing ngangkuan. Lek melengket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Lah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksude. Oh, Heeh. alah. Masa ora paham tak ketangdasmu ngono. Sini yo paham, Pak, tapi yo piye ngono. Saja kaya ora roh ngono. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Oh, Pak Gianto. Heeh, ya, heeh. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah turah-turah ora loka. Ne malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek Ya. duwe putu ki cakala mangsa nek putu metu kuwi sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek lek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki wong Lah kula saleh gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, Bener. ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Nggih, Pak. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Nggih, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke
Pak. Sing rancak wong wis kamursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Request Bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Ora tembang sik iki engko keri-keri ra apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Heeh, bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi rara sesigari, Pak. Loro sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sakmu pokoke pelok. Nah, bawane sakarepmu pokoke pelok. Oh, iya, ya. Ah, mergo ora mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Nah. Ya. Iki wis padha WA Pak Kangkong. Nah, kontang. Ya. Ah, ya. Mangga. Lintune mawon, Pak. Lintune apa? Manut karo. Niku kan damel bawa to. Heeh. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Ah, terus? Lintune mawon. Ya, Napa lintune nggih? apa? Lintune apa? Ya. Napa, Pak? Yuk langsung loro sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Asal. Yuk. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Iya, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis tak gekne lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Lagu ki mau sing gawe Bapak Anom Dwijo Kingkong. Rumah sana piye? Oh, dangdutnya sing damel Pak Dodo. Ah, Terima kasih Pak sair. Dodo. Ah. Terima kasih Pak Kingkong. Ya. Yo, monggo loro sesigar garap gamelan Bali ya, Nduk, Ken? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo para kanca siaga. Ya, ya. Gamelan Bali. Oke, genduk Niken Saindri.
Lumayan luar biasa. Heeh. Nduk Ken, Dalam Pak. iki oke banget sing nyuwun supaya awakmu duet karo Mas Ardi. Nah, Aniki to Pak. oh saiki yo. Ora piye-piye, kowe jago ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Heeh. Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang Lah, ibu. sampean iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak, telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Lah gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali to Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi kok iki. teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Masa yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Oh. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Oh, Sampean sik. yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek Hah? sak nyuk apa yo marem atine Hah? sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik, tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurai yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi Wis, marah iya. Heeh, nek kok ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Ya. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Kurang. Sawangan to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik Jarik. kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mawon? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Heeh. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DL ini iki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki Oh, wae? teng mriki kok Bandung lho kan, pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho, wis tau ning omahmu Bu Sri, kelingan ora? ketemune karo mama tapi Karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluke ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan masa kula basane nggih aku to Mbak Pak. ngoten nggih. Pripun. Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi kali ini kan pun pacaran apa dereng? Buh, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Nah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono.
Budu iki kok karo aku iki tanggep ATM. Adik, ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya, Ah, kita juga ATM. ATM apa? ATM Adik apa? tapi nesunan. Wah iya. Ngoten suwae. Ah ya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to, Mo? Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku ya dititipi duit kok nggo kowe cah loro kok. Mung tali asih, tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwija Laras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, iki. Apa tujuane cilik-cilik cerit iki? Iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi kini kan nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Nggih. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Nah, Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum Ya. Den Haag, yang Belanda. ada di Hong Kong. Di Belanda, Den Haag, Belanda. Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, kok. lah niki pun makaping-kaping ya, Pak. Sing Oh paring iya. kula. Nggih. Ya. Ya saiki we nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Lho kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon ngapalne kok. Nggih niku Kusuma mboten Wijaya, napa-napa. Kusuma Wijaya. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ah ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang nontonnya? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Ya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh, awak dhewe pacaran, Mas. Iya toh? Tok maneh dhewe pacaran ya toh. Terus mari ngono ade rapi, terus dhe anake legit ngono. Engko Pak enek dramane, Pak. Oke, Iki- oke. Iki mesra sik, iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik, Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh, Kusuma terus Wijaya. orang-orang kok rapi, terus Heeh. dhe anak Legit, legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, ning wajahe yo member awakmu kok wajahe legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu, Pak. Mirip. Mirip. Nah. Nggih. Ya, coba Kusuma Wijaya. Nah, coba kayak apa? Ya. Ayo sangrena Kusuma Pacaran sudah selesai, dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Ya, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Aduh. Ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa.
Oh iya. Ya, dhewe mamah papah no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Heeh. Ana sing ngandakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik Pak. Oh iya kakak adik ya. Iya. Gimana? Suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini papa Ditonton sama anaknya bareng mama. loh. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, mimi cucu. Ini mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek selotite. Papa, ini anaknya loh. Ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng wae iki kambek Iya, anake? papamu rada bisu soalnya, Nak. Ya kurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin umpamane Pak. Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki ya. piye kok ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Oh iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? apa ini? Apa bawa. Bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya ya. Aduh. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu ganti slendro wae, ganti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar-nyingkur. Nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu, Kakek. Oh, kakek Iya iya. dong, Kakek. Oh, wis tuwek mento ya awakku. Hah. Iya. Nyingkar nyingkur. Beh iki rong iso ki. Latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah oh, Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ta Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nah. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to mama? Iya, sabar. Sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yengke mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Iya, ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah.
Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anaknya seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya Waranggono. Bunga ya Pak ya, ndek anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunga no. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae. Teh ae. Teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampe nek kaya ngono adewe gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake dan dikendangi. Ya, Anake kendangi. ganti kendangi. Ya. Oh, duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Udah. Yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. Kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semereplet. Iya. Cedatan sajrone ati datang luntur Dangdune Mas Ardi. Ayo joget, motoran
Ya. Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sing nggo sampeyan kok. Iya, bisa ngene sini. Aja sampeyan ngono dilek nyeluki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah. Peyan. Enak to Papa. Marah to peyan. Ngono no. Iki sih tok mamundur sing ngaturke dhuwit 1 juta ki mau kan. Napa Pak? Rindunya hatiku. Nah. Adewe njajal dangdutan. Ya. Nah. Oh iya. Nadane Mas. Ya, Anu bukete saka Mbak Anu mau Mas Adi. Nggih. Wis magawa ya. Nggih, enten titipan buket. Ya, tonton maneh to. Aku ki nyanyi terus sampean nggawa buket terus ngene to. Ya. Ngono to. Yo buketnya dari Mbak sapa mau. Sik, Pak. Nah, ini juga dari Mbak Puspita. Oh, sing ngaweni buket, heeh. Pas maringi 200 kanggo Mas Ardi karo Nduk Niken. Nah, ya. Ya. Nggih, niki enten titipan buket. Heeh. Bunga. Main sak gerbus ini, main Elek tapi ra estetik. oh, iki klo Pak, bunga iki, ora apa-apa. Mas sak keduse. Alah. Masa yang kene sak keduse ya ayo. Nah, ngono lho. Ini kan pun dicabut ini. Ah. Oh ya. Rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku sudah tak tahan. Makasih sayang, aku bangga kepadamu. Jadilah raja di hatiku, oh kasihku, oh sayangku. Sing rada-rada anu lho, Mas. Sing rada enek dansa-dansane ngene lho. Ya Aku to, dilek Pak. sampean tiba. Ya jarana to. Kasihku, sayangku, aku bahagia. Mama gendong aku no kuat ora ya? Gak kuat. Langsung angkat tangan. Terus Tapi pada terang. karo ngelokne aku, ngece aku lemu. Yo ora Ya ben lemu. rada-rada piye ngono lho suasanane. Ndak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok ya. Bisa ora lagune? Nejal. Kasihku, cintaku, aku bahagia. Kasihku, cintaku, hasrat membara.
Terima kasih. Pun iki Sampun. Sudah. Sudah. dibaca sih. Dibaca dulu. Nah. Pengirim dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nui Nunung, dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan Terus terus itu- ngefans sama Arni. Terus itu ada titipan uang 200. Heeh. Nah, aku sampean kirim nomor Pean, rekening wae. pean. Engko pean gowo ya. Kirim nomor rekening ya. Iya, iya.